bangun. Nggih. Bangun. Dingin nguli sarungnya ya. Wis bubuk neh. Sik peteng lho. Sik peteng lho. Iki bubuk. Oh. Dan. Yuk. Ayah dikelani kakak. Yuk. Ayah timek kakak. Oh. Oh. Ayah timek kakak ayah. Yuk. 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 Dan ayah timek kakak ayo. Yuk. Adik ndak ngeloni kakak pisan. Adik ndak ngeloni ayah. Lho, ayah timek kakak. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Yo. Iya. Lo. Aku juga sawang. Sadar sampean sadar kamera sampean saiki. Yo. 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 Ayah timek kakak. Ayah timek kakak ayah. Oh. Yo. Piye to le? Kowe piye to le? Ayah timek kakak ngene iki. Alah. Hujan-hujan iki tuane ayah. Tuane ayah ngene lho. Tuane ayah ngene lho. Heeh. Ora mbak. Lho. Mbak kakak ora mbak kakak. Lho. Tangan ayah dituntun mbak kakak. Yo. Lho. Yo. Yo. Adik piye adik? Yo. Adik piye adik? Kamu sakne adik itu dhewe. Adik dhewe lho, Kak. Yo ngalah. Yo ngalah adik dhewe. Yo. Oh lho. Napa ngono ki? Ngono ki napa? Lho. Ngono ki napa lho? Ngono ki napa lho, ha? Ngono bumbu. Ngono nyapa ngono ki? Adik ndak bubuk neh. Mboten bubuk malih. Mboten bubuk malih. Adik mboten bubuk malih. Oh, pendeke plot. Nyapa iki? Hah? Nyapa ya kok dijeki iki? Sampeyan nesu. Sampeyan nesu. Lek ayah dimek kakak men. Delok ayah ning kene iki lho. Nesu. Ayah dimek kakak nesu. Ayah kok dijeki? Oh iya. Oh lho. Oh. Nesu ngono kuwi mang ceritane. Heeh. Ayah dikeloni kakak men nesu. Ndak gelem nyawang ayah saiki. Men jejak-jejeki. Heeh. Yo, ngono nesu. Ha. Nesu, ha.
Beda nesu wae. Beda nesu diciumi kakak. Heeh. Beda nesu heeh diciumi kakak. Wes ndak nesu wes lah ambek ayah kan ndak nesu ingge. Oh. Ambek kakak baru yo ra nesu. Wingko. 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 Hmm. Hmm. Kok ngamun ae? Kok menengai? Kok ngelamun ae? Kok ngelamun ae napo? Napo? Celuken kakakmu. Celuken. Oh. Celuken. Kakakmu celuken. Celuken. Oh, mau nyeri piye iki? Kok ndak semangat? Napo? Kok ndak semangat iki mang napo? Napo kok ndak semangat iki mang? Napo ngono lho? Ya. Imbel to. Heeh. Tole. Lu. Gede piye lho? Heeh. Nggih. Jawa. Mboten usah jalan-jalan. Kuling-kuling ning kamar ae. Nggih. Wis guling-guling ning kamar ae. Mboten usah jalan-jalan. Wong Jawa kok. Ya toh? Nggih toh? Nggih. Lah nggih. Wis ndak usah jalan-jalan. Guling-guling ae ning kamar. Nggih. Nggih. Heeh. Ini dijak sekolah meneng ae mesti. Guling-guling ae ning kamar. Mboten usah jalan-jalan. Soale Jawa wis guling-guling ngene ae penak. Nggih ta? Lah nggih. Guling-guling ngene ae.